bisa nyawiji. Satu lagu Jamrina buat ini tadi keluarga besarnya Pak Suyanto yang punya request lagu ini yang semua untuk keluarga. lagu apa Mas tadi? Mas Randy sini Mas Randy. Yang pakai baju apa Om? Ini baju hitam kan adik Mas Ngatan dulu ya. Sing hitam kok sing merah apa merah hitam kok? Mas Randy sini dulu, Mas Randy sini dulu ya. Ini dulu ini saya mau tak janjeni Mas Randy kudu nyanyi pindung neh. Nah, kene Mas Randy kene dulu. Ya di sepati ke Mas Randy main gelem rene lagune ayang-ayang meneh Mas wong anak nyanyi dhewe. Oh alah, watir kuat diri kowe sih. Ya. Ayo Ren. Kene karo Bude penak. Diomongi kok ngeyel mentoren Ren. Rene yo ora gelem apa nyuwun gendong Bude mawon. Rena bocah di bawah umur. Alah ngene iki anggere tak gendong gelem ya ora masalah. Dinteni 3 taun lah wis mangsane Mas. Iki nang karo anakmu ya lho Mas. Ha ojo ya karo mboke wae sing apik didusi ya sing apik kok Mas. Randy mau lagune ayang-ayang rak nyanyi dhewe ngadeg kene. Oh iya, mau nyanyi sendiri. Apa lah? Ya lainnya apa? Sini naik dulu nih sini Pak. Cakep bagus kok ngene anake sapa to Mas? Umurnya berapa sayang? 17 tahun. Ngomongi kaya sik kowe muni manis sik tak dilate. 17 tahun Rin. Ngertine manis. TikTok lho Mbak. Hah? Ojo engko ndak mbok labrak neh kok. Aku angger mari mung mbok labraki, wis sesuai ngenes aku. 17 tahun Mas Randy lagune apa? Kelas berapa Mas sekolahnya? Kelas 11 nih. 11 ini berarti kelas 2. Oh, kelas loro SMP ya Mas ya? SMA. Wah, berarti umurnya 17 ya? Ya. Apa 16? 16 mau 17. Oh, 16 menuju 17. Berarti ya 6 sasingkas oleh KTP kan? Jenengan berarti sudah disunat? Sudah. Wah, berarti aman. Dewi ini aku oleh wong 20 tahun rung sunat sih iso moler-moler aku gak mau. Ada ya jantung. Biasa tak buka ngene wah kula koros aku ra sida balik aku. Ya kira atene ya rebutan karo Erika aku. Ya ampun. Nek ujute kok ngono kae. Mas Randy nyanyi apa sayang? Wah, ya guyune kan delok lho Mas. Manis sih. Piyayi besus sing ngene. Nah, iya ngene iki. Gak bisa nyanyi saya, Mbak. Bisa nyanyi kok kanca-kanca lho. Apa? Lagunya apa? Saka masih lah ya. Heeh, sakmu apa wong budhe iki ora nuntut kok, Le. Apa? Sampun sak isane mau niku. Oh ya wis ora apa. Apa? Dibalik nang. Yang mau itu. Terus tekan mati lah apa-apa tekan jam 4 kuwi terus ngono ora masalah kok ya. Apa? Ya, lagunya apa? Apa mau bobo? Apa? Apa mau bobo sambil mie ala iku. Ngono wong nembung ngono karo budene kok ya. Tenang to, sing tenang kok. Alah, sak jam kas Ren, tenangno pikirmu. Lagunya apa? Oh, ya, Pak. Apa? Bingung ya, Pak. Apa? Ora iso iki. Apa lagune iki apa? Ambung. Ya rayu yo menyanyi sik yo disun to. Mosok kaya wong kulon kae moro-moro aku teko disun sengak. Wah bosok aku. Urung-urung kok wis sansun tok. Ya mbok cair. Piye? Jangan galak-galak hari ini galak-galak enggak boleh keluar tapi sudah dipesan di sana nanti enggak kelebon waro kasih. Ora apa Mas? Akhirnya apa? Wah gere. Omongin nek gek Joko ngene iki dik kur mesam-mesem guyang beda karo awakmu. Ya kadang itu lihat weh. Yang harus nyanyi. Lagunya apa sih Dorondo Rondo Kempling? Putut Manggung. Sinom. Kuwi rane Darman Mas. Kok namani Ren yo kuwi to. Apa? Kisinan loro. Ya anak Apa iki lho, walau masih. Ajan. Ya nanti aja apa lagunya apa? Cepet. Udah mungkin salah sabar. Dasar Alice yang belakang sempal ya Dit ya. Iki ragun belakang sempal deh. Iki teku sik sempal. Wah, Bude sedang ngerangkai lho nih. Iya Ren. Malah Ren iso ayan dhewe. Lah dene sing iki apik ya ampun mau apa?
saksi setiap iso duweni marang sajak duasi rasa kangen angin putih lintang bulan dadi saksi oh bayane bisa hantu mati janji supaya tapi supaya ada resta yang ini namanya siapa Mas Aden? Mas Bagus. Ini Gus. Sini nggak apa-apa berdua nah. Ini Mas Bagus kita ini zaman Erika ya. Senengnya sing ngene iki ya. Inaryo topo susah kroning bate Antep noroso hatimu tresnamu tulusan seni kalbu ya ya ora rasaku yen tresno ra bisa dipisahno Anderisa jadi kerja yang baik aku dibawa dan semangat tenan bakal Wong sing seneng olahraga sehat awake. amin siapa orati sing setiap bisa duweni marang rasa kangen hati putih bisa bulan dadi saksi bayane bisa kanduweni janji supaya mati supaya mati sabar ya ampun diomongin kowe nak ta Jaya Hai oh ayu tresnamu kinaryo topo susah wong bagus antep noroso hatimu tresnaku tulus jroning kalbu banyu sekoro ora bakal serta senadyan nyoba loncat saka raga yen tresno ra bisa dipisahno wong ayu aku kinaryo tombo susah kroning bate bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus sreni kalbu
Banyu Segara rasa ora bakal seno. Senadyan nyawa onsat saka raga yen tresno rapi sana yen wis tresno rapi Terima kasih. Mas Randy Wasen, dene yo pinter nyanyi, yo ganteng, yo pinter sekolah, pinter nyanyi, damane budhe tenan. Mbak Rara Jasamu. Calon generasi. Calon generasi. Matur suwun. Nanti besok umur 20 tahunan lagi Bude kesini lagi ya. Oke. Hah? Ya usaha toh. Ngene iki aku kan iki umur 20 aku rong patekno tua banget, Mas. Pikirmu sehat ora kowe. Tapi ora Pranono kok penyanyi setruk anane MC. Ora. Diomongi kok sing cepet iki kowe. Mas Randy. Mas Randy, kira-kira Mas Bagus pinter nyanyi Siapa? enggak? Mas Bagus. Hah? Pinter lagi. Pinter ya? Mas Mas Reza. Manten pinter nyanyi enggak? Mas Reza nyanyi. Mas Reza coba ketenan. Iki kurakon adine besus no nek ra besus ki Mbak Manten ra gelem no Ya, yo. itu benar ya. Laki-laki yang baik. Ya sudah nanti gabung lagi ya. Laki-laki bagus sih kanggo wong wedok sing bagus ya nak. Wah aku ya bagus. Kayak Mas Reza ya kanggo Mbak Dita. Ya. Dan sebaliknya wanita yang bagus juga Iya. untuk laki-laki yang bagus. Nah, kita untuk Mas Reza sing. Berarti bagus. aku kira-kira rapati bagus. Kuliah bajingan terus ya. Aku kumpul oleh kurbegan lah ya. aku ya Jodoh kumpul. ki wis Gusti Allah tetake. Ngono ya. Lah ya mula kuwi. Lah, Usahane kaya ngopo nek kok urung urung jodone. jodone. Bubar pasar. Contone. Neneng. Bocahe ra teko. Ora teko. Tapi ngelambik barang. Mas Bagus, gimana Mas Bagus?